Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu tawi cerita kisah at-thalithatu kang kaping pindho kaping telu iku fi mas'alatil istinja'i tetep ing dalem jelasake mas'alahe istinja. Ru'ya dan tingali, ru'ya dilihat fil manami ing dalam turu. Ru'ya dan tingali fil manami di dalam tidur sapa Abu Ishaq Asyirazi, Imam Abu Ishaq Asyirazi ba'da mautihi ing dalam sawise wafate Imam Abu Ishaq. Ba'da mautihi ing dalam sawise wafate Imam Abu Ishaq. Fakila mongko den ucapake, fakila maka dikatakan lahu maring Abu Ishaq. Fakila mongko den ucapake lahu maring Abu Ishaq, opo ma fa'alallahu bika, ma ing opo fa'ala agawe sinten Allahu Allah bika kelawan Tuhan, bika kelawan Tuhan, apa yang Allah lakukan kepada panjenengan. Kolan jawab sopo Abu Ishaq, kolan jawab sopo Abu Ishaq, ghafara wis ngapura sinten Allah, ghafara telah memaafkan sopo Allah lah li maring ingsun kepadaku bikauli kelawan ucapan ingsun, bikauli kelawan ucapanku fitambihi ing dalam kitab tanbih, fitambihi ing dalam kitab tanbih fil istinja'i ing dalam jelasake masalah istinja, fil istinja'i ing dalam jelasake masalah istinja lid duburi maring dubur. Rupane ucapan falyatfa mongko becik ngangkat sapa wong, falyatfa mongko becik ngangkat sapa wong, hendaklah mengangkat batna usbuhi ing jerone drijine wong, batna usbuhi ing bagian dalam jarine wong, alwusta kang tengah liang fudo supaya yen to bersihake sapa wong, liang fudo supaya yen to membersihkan sapa wong, ma'atifat duburi ing pira-pira lempitan dubur, ma'atifat duburi ing pira-pira lempitan dubur. Al-hikayatu utawi cerita ar-rabi'atu kang kaping papat iku fi adami tanjisin najasati tetep ing dalem jelasake ora anane najisake najis. Iku fi adami tanjisin najasati tetep ing dalem jelasake ora anane najisake najis. Qabla tahakkukil isobati ing dalam sadurunge dadi nyoto ngenani, qabla tahakkukil isobati sebelum menjadi nyata mengenai. Wa qala lan dawuh sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i, wa qala lan dawuh sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu an ing dawuh haturtu nekseni sapa ingsun, aku menyaksikan bimisra ing dalam tanah Mesir, bimisra ing dalam kota Mesir rajulan ing wong lanang, rajulan ing wong lanang mazkiyan kang den bersihake, mazkiyan yang dibersihkan, yajruhu kang nyatoni sapa rajul mazkiyan, yajruhu kang nyatoni sapa rajulan mazkiyan yang melukai rajulan ing wong lanang kang weneh, rajulan ing wong lanang kang weneh kepada laki-laki yang lain. La fasuila mongko den takoni sapa rajul mazkiyan, fasuila mongko den takoni sapa rajulan mazkiyan, ditanya an sababihi saking sebab yajruhu, an sababihi saking sebab yajruhu, wa ala halan cuwet-cuwet sapa rajulan mazkiyan dan berlebihan sapa rajulan mazkiyan alaihi ngatasé rajul, alaihi ngatasé rajul. Faqala mongko nuli ngucap sapa rajul, faqala mongko nuli ngucap sapa rajul ing ucapan ra'aituhu yabulu qaiman, ra'aituhu ningali sapa ingsun hu ing rajul, ra'aituhu ningali sapa ingsun hu ing rajul, saya melihat laki-laki itu yabulu hale nguyuh sapa rajul, yabulu hale kencing sapa rajul, qaiman hale wong kang ngadeg, qaiman hale wong kang ngadeg, saya melihat dia kencing berdiri. Kila den ucapake opo wama fidzalika, wama utawi opo, wama utawi opo iku fidzalika ing dalem mengkono-mengkono ya bulu iman, iku fidzalika ing dalem mengkono-mengkono ya bulu iman. Emangnya kenapa? Qala jawab sapa rajul mazkiyan,
Kolan jawab sapa rajul mazkiyan yaruddu bakal mbalekake akan mengembalikan opo arihu angin min rosasihi saking cipratane baul atau percikane baul ala yadihi ngatasé tangane rajul wa tiyabihi lan piro-piro dodote rajul wa tiyabihi dan pakaian-pakaiane rajul fayusalli mongko nuli salat sapa rajul dia salat sapa rajul fihi ing dalem tiab ila den ucapake opo hal ro'aitahu ono to ningali sapa sirahu ing rajul qad asobahu teman-teman ngenanihu ing rajul wis mengenaihu ing rajul opo arrosyasu cipratan opo arrosyasu percikan wa shallalan salat sapa rajul salat qabla ayyang sila ing dalem sadurunge membasuh sapa rajul ma ing angguta atau perkara asobahu kang ngenani apa rosasbu ing asobahu yang mengenai apa rosasbu ing Kolan jawab sapa rajul mazkiyan ing jawaban lah tidak walakin arohu akan tetapi ngiyakinake sapa ingsun hu ing rajul saya meyakini iku sayaf anu bakal agawe sapa rajul al-hikayatu utawi cerita al-khamisatu kang kaping 5 iku fi mas'alatil haidi tetep ing dalam jelasake masalah haid. Al-hikayatu utawi cerita al-ula kang awal iku fi wujubi ma'rifati masailil haidi tetep ing dalam jelasake wajibe mengetahui pira-pira masalah haid, wajib mengetahui masalah haid lin nisa'i kedue pira-pira wong wadon bagi wanita kila den ucapake apa anna syekha satemene syekh rupane Syekh Al-Malibari iku lama allafa ing dalam semangsane nganggit sapa Syekh Al-Malibari ketika mengarang sapa Syekh Al-Malibari ngarang-ngarang kitabahu kitab Syekh rupane Fathul Muin kitab Fathul Muin iku lam yaktub ora nulis sapa Syekh tidak menulis sapa Syekh fil haidi ing dalam bab haid ilal qalila angin perkara kang sedikit kecuali perkara yang sedikit. Fasu ila mongko den takoni sapa Syekh maka ditanya sapa Syekh andalika saking mengkono lam yaktub kenapa panjenengan hanya sedikit menulis pasal haid. Faqala mongko nuli jawab sapa Syekh dawuh atau menjawab sapa Syekh ing jawaban rajulun utawi wong lanang iku mayahidu ora haid sapa rajul laki-laki kan tidak haid wal mar'atulan utawi wong adon iku ma tasalu ora takon sapa mar'ah sedangkan wanita tidak ada yang menanyakan masalah haid. Al-hikayatu utawi cerita al-taniyatu kang kaping pindho yang kedua iku fintiha il-haidi tetep ing dalam jelasake dadi tutuke haid inda ru'yatil bayadi ing dalam nalikane den tingali putih-putih inda ru'yatil bayadi ketika dilihat putih-putih yushbihu hale rupani opo bayadun yang menyamai opo bayadun al-mikhoto ing umbel al-mikhoto ing ingus indal hanafiyati ing dalam ulama bangsa Hanafi ru'ya den tingali den riwayatake apa annahu sak temene kelakuan iku ja'athu teko hu ing Abu Hanifah sapa imra'atun wadon wa huwa hale utawi Abu Hanifah iku fi majlisi darsihi ing dalam majlis
Darsane Imam Abu Hanifah iku fi majlisi darsihi di dalam majelis pengajiannya Imam Abu Hanifah. Wa waqafat lan jumenengi sapa imro'ah, wa waqafat lan jumeneng sapa imro'ah bil babi ing dalam lawang, bil babi ing dalam lawang. Wa salat lan utusan sapa imro'ah, wa salat lan utusan sapa imro'ah, dia mengutus ma'ahadir rijali ing dalam sertane salah sijine pira-pira wong lanang, ma'ahadir rijali ing dalam sertane salah sijine pira-pira wong lanang, tufahatan ing buah apel, tufahatan ing buah apel, fiha kang iku tetep ing dalam tufahah, fiha kang iku tetep ing dalam tufahah al ahmaru utawi warna abang, al ahmaru adapun warna merah, wa fiha lan iku tetep ing dalam tufahah, wa fiha lan iku tetep ing dalam tufahah al asfaru utawi warna kuning, walam mas tamalahalan ing dalam semangsane masrahake sopo ahad ha ing tufahah, walam mas tamalahalan ing dalam semangsane masrahake sopo ahad ha ing tufahah. Kala dawuh sopo Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah, lirojuli maring wong lanang, man utawi sopo arsala kang arsala iku arsala ngutus sopo man ka ing sira, siapa yang ngutus engkau biha kelawan tufahah, biha kelawan tufahah. Kala jawab sopo arrojul wong lanang, aihiya tegese utawi mar'ah iku imro'atun wong wadon, waqifatun kang jumeneng, waqifatun kang jumeneng bil babi ing dalam lawang, bil babi ing dalam lawang, yang tadiru hale ngenti-ngenti sopo imro'ah, menanti-nanti sopo imro'ah al jawaba ing jawaban. Kala dawuh sopo Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah ing dawuh araftu ngerti sopo ingsun, mengetahui sopo ingsun su'alaha ing pitakone imro'ah, su'alaha ing pertanyaan imro'ah. Suma akhoda nuli ngalap sopo Imam Abu Hanifah, suma akhoda kemudian mengambil sopo Imam Abu Hanifah atufahata ing apel, atufahata ing apel. Fasyakoha mongko nuli nyigar sopo Imam Abu Hanifah ing tufaha, fasyakoha mongko nuli membelah sopo Imam Abu Hanifah ing tufaha, wanawalahalan ngelungake sopo Imam Abu Hanifah ing tufaha, wanawalahalan ngelungake atau memberikan sopo Imam Abu Hanifah ing tufaha ar-rajula ing wong lanang, wa qala lan dawuh sopo Imam Abu Hanifah lahu maring rajul, idhab budalo sopo sira, idhab berangkatlah engkau biha kelawan gowo tufaha, biha kelawan gowo tufaha, wasallimha lan masrahno sopo sira ha ing tufaha, wasallimha lan masrahno sopo sira ha ing tufaha, laha maring imro'ah, laha maring imro'ah. Fa akhadatha mongko nuli ngalap sopo imro'ah ha ing tufaha, fa akhadatha mongko nuli ngalap sopo imro'ah ha ing tufaha, wa dhahabat lan budalan sopo imro'ah, wa dhahabat lan budalan sopo imro'ah. Hadihi utawi iki imro'ah, hadihi utawi iki imro'ah iku imro'atun wong wadon, wong wadon jaat kang teko sopo imro'ah, tas alu hari takon sopo imro'ah Aba Hanifah ing Abu Hanifah anda mil haidi saking masalah darah haid. Wadalika utawi mungkono soal, wadalika utawi mungkono soal iku ida tahawala ing dalem nalikane pindah, ida tahawala ing dalem nalikane pindah opo launud dami warnane darah, min ahmaro saking abang ilal asfaro maring kuning, ila asfaro maring kuning, hal tatharu ono to suci sopo haid utawa wong kang haid, hal tatharu ono to suci sopo haid. Fa ajabaha mongkon jawab ha ing imro'ah, fa ajabaha mongkon jawab ha ing imro'ah sopo Abu Hanifah bisyiki tufahati kelawan nyigar buah apel, bisyikil tufahati kelawan membelah buah apel, isyaratan krono awi isyarah, isyaratan krono awi isyarah laha maring imro'ah, hatta taroina singgo yeto ningali sopo sira wadon, hatta taroina singgo yeto ningali sopo sira wadon, sehingga engkau melihat al-kisota ing bugelane apel, al-kisota ing belahannya buah apel, al-baido akan putih, al-baido akan putih, wahya utawi kisah, wahya utawi kisah iku ma perkara bila kilit tufahati kan tetep ing dalam jerone buah apel,
yang ada di dalam buah apel. Al-hikayatu utawi cerita al-sadisatu kang kaping 6 iku fikarohiyati tamtiti tetap ing dalam jelasake dan makruhake dawaake di dalam menjelaskan dimakruhkan memanjangkan fil adani ing dalam adan karena ono sopo al muadzinu pira-pira tukang adan sopo al muadzimuna pira-pira tukang adan fi Makkah ing dalam Mekah ayamal asrofa ing dalam ayamal asrofi ing dalam pira-pira dino mulya padahal yang mulia iku yumat itu nandawaake sopo muadzinun iku yumat itu nandawaake sopo muadzinun al adana ing adan faja'a mongko nuli teko marrotan ing dalam suci ambalan sapa rajulun wong lanang min Hadramaut saking Hadramaut Yaman ila amiri Makkah nuju maring kepalane tanah Mekah amiri Makkah nuju maring kepalane tanah Mekah ismuhu kang utawi arane Amir ismuhu kang utawi namanya Amir iku Husain falamma dakhala mongko ing dalam semangsane masuk sapa rajul ketika masuk alaihi ngatasi Amir kala ngucap sapa rajul birofi sauti kelawan mbanterake swara dengan mengeraskan suara ya Husain ing ucapan ya Husain bimat sini kelawan den dawaake sin ya Husain faqatiba mongko nuli muring-muring sapa al-Amir pemimpin faqala mongko nuli ngucap sapa al-Hadrami wong kang bangsa Hadramaut sapa al-Hadrami wong kang bangsa Hadramaut ing ucapan ghadibta marah sapa tuan atau muring-muring sapa tuan bimat dismika kelawan den dawaake aran tuan bimat dismika kelawan dipanjangkannya nama tuan lahwalam taqdab lan ora bendu sapa tuan dan panjenengan tidak marah bimat bismillahi kelawan den dawaake asmane Allah bimat bismillahi kelawan dipanjangkannya nama Allah fil adani ing dalam adan al hikayatu utawi cerita as-sabiatu kang kaping 7 iku fi mas'alati sholati tetep ing dalam jelasake masalah salat al hikayatu utawi cerita al ula kang awal iku fi kaunil imami ing dalam anane imam adanya imam iku mardiyan kang den senengi yang disenangi alal makmumina ing ngatasi pira-pira wong kang makmum alal makmumina ing ngatasi pira-pira makmum ru'ya den critakake apa anna Syafi'i satemani Imam Syafi'i radhiyallahu an beliau iku taroka ninggal sapa Imam Syafi'i beliau meninggalkan al-kunuta ing doa kunut al-kunuta ing donga kunut fi subhi ing dalam salat subuh lah lama salat ing dalam semangsane salat sinten Imam Syafi'i ketika beliau salat ma'a jama'atil Hanafiyyati ing dalam jamaah kang madhab Imam Hanafi ma'a jama'atil Hanafiyati ing dalam jamaah kang madhab Imam Hanafi fi masjidi imamihim ing dalam masjide imame jamaah fi masjidi imamihim ing dalam masjide imame jamaah bidawahi Baghdad ing dalam pinggirane tanah Baghdad bidawahi Baghdad ing dalam pinggirane tanah Baghdad faqala mongko nuli ngucap sapa kathirun wong akeh minan nasi saking manungsa fa'ala agawe sinten Syafi'i dalika ing mengkono-mengkono tarkul kunut meninggalkan kunut adaban krono tata krono adaban karena menjadi adab ma'al imami ing dalam sertane Imam Abu Hanifah al hikayatu utawi cerita ataniyatu kang kaping pindho iku fi afdhaliyatil jamaati tetep ing dalam jelasake utamane salat jamaah walau khalafa mukhalifi madhabin to senajan anane salat iku ing dalam burine imam kang beda madhab walau khalafa mukhalifi madhabin to senajan iku di belakang imam yang beda madhab ru'ya dan tingali sapa Syekh Ibnu Hajar iku yusoli salat sapa Syekh khalfal Hanafi ing dalam burine wong kang madhab Imam Hanafi di belakang orang yang madhab Imam Hanafi fakila monggo dan ucapake lahu maring Syekh Ibnu Hajar kaifa hali kaya apa takulu ngucap sinten tuan apa yang panjenengan ucapkan bikaro hati sholati kelawan makruhe sholat
bikaro hati sholat iklan makruhi sholat khalfahu ing dalam burine Hanafi khalfahu ing dalam burine Hanafi suma tusolli nuli sholat sinten tuan suma tusolli nuli sholat sinten tuan mahu ing dalam sertane Hanafi faqala mongko jawab sapa Syekh Ibnu Hajar daka utawi mengkono-mengkono karo hati sholat iku al-qaulu ucapan atau pendapat lah wahadalan utawi iki tusolli ma'ahu wahadalan utawi iki tusolli ma'ahu iku al-amalu amal. Tadi kan pendapat saya mengatakan bahwasanya kunut itu hanya sunnah, sedangkan jamaah itu adalah amal. Al-hikayatu as-salisah wallahu a'lam. Bismillah.